Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manu Rasul Imah. Was. Ayo. Apa jalan-jalan sore? Aku jalan barengan. Barungan sopo, Pak? Barungan kok nayuh men nanggep dhewe. Nanggep barungan, guys. Ya. Lagi barungan bendino aku klambi barungan ae. Ora masuk, guys. Adek tulang. Iya, mandi lah. Mandi kan? Kalau jalan-jalan. Iya. Oh. Guys. Karo makan. Kono lah. Masa pedes ya? Apa kok? Mana kok pedes? Kerupuknya emang di? Kerupuknya bukan? Akar mangan, guys. Kau tukang di plas kalau tangannya kalau. Wah, kok iso kaya ngono. Yalah. Nggih, mandi plas kok duweke akeh. Mandi plas, guys. Balik lah. Piye karepmu ngono? Sing ngejak jalan-jalan kowe ya sing ngejak mulai ya kowe, sing ngejak anu ya kowe. Ya bingung aku. Tarkan anak wedok tuku pertalit pertolo ini karo guys 6.000 satunya 6.000 guys. Apa tidur Apa dah ya? Pak. Tahu bulat telur gulung. Pak udah deh, Mas. Nih, ya Allah. Iya, Pak Mi piye le? Ya Allah. Kok iso mepet-pet ya? Suwi. Iya, suwi. Enggak. Kok nuruti anak wedok ora nuruti Rafa, tapi nuruti Dekne. Salahnya turu. Amit. Gulung. Dekne. Ya Allah. Astagfirullah. Ono ki nek matan Dekne ki ya moh. Nek matan ya gelem, matan ya moh. Nek kek pengen matan ya ora gelem. 6.000 anget-anget pertalit. Iya ini jenis pertalit jenis neko-neko kayak guys ngeri. Mah dewe kan Tangan ah. pertalit ya itu kok pinter kamu. Mbok menonggok. Masih citaan siapa main namanya kayu jajane marik-mariki Rina nek metu
Pak dikompas. Bismillah dalam hati. Iki wong ini iki keahlian, nek gak ndek keahlian ya ora. Macam gak dodol. Mesti ada alatnya, Bu. Enak. Kayak mana? Tepung beras. Gilingan. Ribu. Marik. Ini apa tuh? Telur gulung. Empek-empek. Nah kan ini apa? Metu sore aku melok wegah yo ngene iki. Entek. Iki. Lupa dendam. Nek cekel duit dhewe. Balas dendam gak nyangoni sekolah ngono lah, Be. Ora. Ya biyen kan ngira mbek Pak kan ketemu mak diambok notok. Sambilan. Balas dendam gak sekolah. Ora tau dikeki duit. Wis celengane 0. 0 rupiah. Pas sesuk tak yo gak. Sesuk kan yo. Ki mangkat tak yo. Mane kuliah yo. Mak duit kontak. Ora. Mak. Cita-cita anak ndak enak semono. Mak. Lho, saiki ora apa-apa, sok ben nek wis pinten golek dhuwit ya genten iki lah. Nek selama aja iso njaluk wong tuwek ya ora apa-apa. Apih. Nek wong tuwek enak, nek gak enak ya Betul. Sawah. adol-adol pitik ya ora apa-apa. Demi anak. Kucing lho, kucing sampe tak dol. Kucing bang ya. Kucing ku ya ora mulih konggonku nggih tak kandhani iki. Aku ki wis toh. Mbok kucinge sapa kuwi? Asam. Kucinge tresno mbek aku. Aku ki ngger gak ndek kucing. Mbak kuwang ngat, sing kok mangan sapa? Nek jenenge kucing iki mangane yo ndi sing kei, kadang meong-meong dikei. Isuk ngono kuwi buka lawang ngono ki. Wis ngeong-ngeong dikei Pak. Ngedunge tak tokno. Gumun kira aku kucing iki padahal gak enak apa-apa yo nah yo. Padahal wong kene jahat yo. Mesti diloki kucing. Gue asing jahat dong aku nang kono kucing tak kok pangan kok iso jahat. Iso melok ketakan. Ono bingung anggur tuh kok gawakno kucing lah. Diteni lho kucing lho. Ora nemplok dhewe. Suwen. Wah, kira aku. Alah, Ya Allah. Kok ya pinter ya Mbak. Kok rapi. lo. Pesing. Mana ngarep lawang alah penak. Penak lawang. Adek kayu seneni. Rawan. Mangan. Ngarep lawang. Kenapa? Kenapa Pak Umi? Nah, gue nih bang papel lipatan kan, 25. Jadi berhubung lawangnya akeh jadi tak.
Lawange akeh. Lah tak gawe lawang akeh. Lawang tok iki bro 1 2 3 kene tok, papat. Oh, lawange papat. Harus lipan. Nalih dames yo ora warek. Original. Itu baju enggak. Enggak. Mana? Bu, Pon. Belum, Mak, masih digoreng. Bose dhewe. Iki Palembang, ah. Sing gawe wong Palembang. Asli. Gaweane yo wino. Iki kena dipetarani coba. Enak ngono lho. Gawe iki yo inu ger samenan, original iki pinter. Heeh. Mergo asli kono ndekne pinter gawean yo enak dirasakno. Ora koyo karet. Iki wong nek gak duwe ilmune yo ora ngarah payu. Dadi kabeh nggo ilmu. Ilmu to kabeh iki mergo duwe ilmu. Ndekne nang kono Palembang digawa rene. Lah kowe sampeyan nang Solo, kowe kuliah apa? Kudu iso mbok cakno. Kok terus mbok omong pemirsa. Solo apa Jogja apa Amerika apa Jepang, pamane Jepang ya kowe nang kono Jepang. Oh, digawa kepinterane ning desane dhewe. Nek wong Jepang panganane kadal urip ngono ning kene yo kadal urip ngono. Nang Jepang. Anak. Apa Pak Ben? Original apa-apa? Halo. Empek-empek apa-apa? Ketolo apa empek-empek? Orang. Enak, kalian enak kan? Yang liane ki beda. Maksud juga Mbak sapa kan Mbak Rumini sing kae lho Mbak sapa Pak sing gawe ngirimi empek-empek kae lho Pak. Wong ndi Pak? Mbak sapa kan Mbak Rumini apa Mbak sapa? Mbuh lali aku. Oh iya malah winuk nah lho wis. Nah iki kan gawean iwak pindang ketok iki. Yo ora. Pindang yo iso ina. Tongkol. Nek Pak kono asline yo tengiri iki lho iwak tengiri iki. Kok sing gone Mbak Jupane kuwi iwak tengiri kuwi. Nggo gawe empek-empek ngono iki. Pindang niki iso. Nek ketok kok ambune pindang yo. Jenenge bakulan. Pinter. Penting karek mangan enak ngono. Empek-empek glepek. Delojor. Wetok. Uang riak. Angkite ya bakulan kir. Tapi nek bakulan carane ngono kan ya wis tuku ya arang-arang. Nek digawe sing enak tenan. Wah. Aku mangan terus aku pengen menambah berat badan. Dudu ya inu. Nek pangan enak. Enak kabeh. Roro wis metu SMA. Kowe mlaku klediang-klediang. Ya. Anakmu Roro wis metu SMA yo, Pak. Sapa? Aku ambek Pak. Ya nangis. Roro wis lulus. Roro. Kok wis perawan dek tak gendong sak kinarang nglunggir sam. Numpak sepeda motor mungkin tak bungkus apa yo gombal kadang yo apa jas udan mungkin sam ya Allah. Binang liane. Hidupe wis nang pasar ae nggir sam. Ya ini langgek mulih sam. Mulih ngene iki aku langsung adang. Adang kelan. Durung. Pakmu yo ngomong aku kadang ngedusi Pak Madang pokoke gentenan. Nek Arifin iki nek gak indah dhewe kan yo ora enek wong Arifin yo ora tau nyandak nek Pakmu iki anake dicandaki dhewe kabeh. Ora tau aku dhewe gak. Nek Arifin iki gak pateo nggir. Nek Lina wis dicandaki dhewe. Ngelek, nguyuh, ngising wis nang pasar ki wis pae. Bayi selapan nunggir cenger sepasar wis tak ajak
bayi iki nenggone bayi iki selapan nek gak selapan terus tak jak nang pasar. Nang pasar iki aku ya jek turu nggone bayi. Rono rene rono. Kok rodok gede. Wis terus tak jak nang rene iki sepeda motoran. Udan bledek ra karuan sam. Oh alah ngger medun esuk wis budal jam 6, jam 7 ngono ngger. Jam 6 ngono aku wis Pak wis kulaan jam Pak iki bar subuh wis kulaan ngger enek lombok, enek brambang, enek asem ndek kan aku metenge sing meteng iki aku kulaan dhewe. Wis pokok tak ayahi dhewe. Pokoke pokoke sepeda motor kadang yo bis ngono kuwi. Meteng mendeh-mendeh kuwi munggah medun bis. Terus bayi petetet ngalor ngidul. Banyu wis njupuk nenggo apa pasar sak jrigen kuwi. Wis tak panasno. Jrigen kuwi tak panasno. Terus sore kuwi tak nggone ngedusi. Ape pulih kuwi tak dusi. Engko teko omah wis gak adus. Ngono. Gombal gulung tak ombahi. Kadang yo gak tak ombahi, Ger. Mungkin anggere sepetene wareg apa jam piro anakku tak turokno nang kamar kene iki, Ger. Tak selambuni wis ditunggoni pakane ditepasi ngono iki wis gak patek orewel ra enae kuwi mbek pake kok ora mbek make emoh mbek pake mbek pakane kok kene iki nek aku sembah-umbah tak penteri masih tak penteri nggih nang pinggir gini iki ora iku mang kok nek cah cilik iki gak lambe iki sore-sore gak oleh dipenteri, ilmune ya kurang jero nggih. Jek bogang. Wis pokoke nang tak penteri, nek matan ya ora tak penteri, nek matan ya tak penteri, nek matan ya ora. Iso ngono kuwi. Sembahan. Wis. Terus dilala Rafa meteng Rafa iki. Rafa iki aku ki dodol semangat nggih aku. Gek enek pantang menyerah aku nek muni. Ketemu mendeh-mendeh necepu ape bayi. Ijek kulaan aku diseneni Arifin, diseneni Pak An. Wong ape bayi kok dodol. Lah iki lho mak dhuwit kuwi kurang piro le Mak. Iki lho dhuwit wis sandang prei sing Arifin. Aku ora ngandel. Ngono ki aku ora gigek aku ngono. Wis sama ndang tuku nggon panggonan pasar kok tak tukokno ndang milih ndi. Sing didol enek tuku. Yo wis niat paman aku gak dadi YouTuber aku yo mungkin aku ya ditukokno panggonan anakku nggo dodol. Wong ndek niate ben make nggo dodol. Berhubung aku ya dadi YouTuber kon dodol aku gak iso ya. Ya wis karo ngomong karo dadi ngeplok ngene iki. Wis untuk bayaran anakku wis mulai maksudnya ki anakku wis ayem gak mikir aku makku wis iso golek pangan dhewe aku tak toto rapi, toto nyelengi, terus wis rapi lah nggak wong mak wis toto iso golek pangan dhewe. Nek iso pangan golek dhewe kae ape digowekno warung, yo wis ale saiki aku sitawani warung wong. Aku saiki emoh, Pak yo emoh. Piye jajal mesti aku sing kulaan nggih lha aku engko ndile ngeplok ndile kulaan piye jajal dodol ngene nek nang pasar ya aku jek semangat ya maksudnya nek gak dadi YouTuber yo wis engger kok gendorongko aku ngono terus Rafa ki lahir wis mau dodol ora dodol ngira aku Rafa ki gawe YouTube ki Rafa iki umur piro lho? Rafa umur piro, Pak? Ya sak kinara ku ya, Pak ya. Ya. Wis njungok kok. Ya 8 wulan 7 wulan ku lho, ngeplok dhewe. Goyang-goyang kabeh. Ngono kok ya permesa kok ya kek rezeki aku. Ya Allah, alhamdulillah, wis tekan sakmene ya nggih wis muga-muga tak dongakno seger waras. Wis kontane mbah apa konten apa ta apa pokoke aku ngonten ya wis penting aku ngonten. Walah Pak kok geger dhewe perkara pitik. Gede-gede ngono didoli ngono ya.
seperti seger waras ya. Dono sengkalane cedak rezekine dono bene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.